Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Kama akhrajaka. Ngene kuwi. Kaya oleh ngetokno sapa Allah ka ing sira. Kama akhraja, kaya oleh ngetokno ka ing sira sapa Rabbuka sapa pangeran sira. Oleh ngetokno mimbai tiga saking omah sira Muhammad. Ngetokno bil haqqi kelawan barang sing hak, kelawan utawa demi barang sing hak. Utawi dawuh bil haqqi muta'alliqun ku ta'alluq bi akhraja kelan dawuh akhraja. Wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Wa inna fariqan lan sak temene sekelompok minal mu'minina saing pira-pira mukmin iku lakarihun yaktine ora seneng kabeh utawa ora cocok kabeh. Utawa menentang kabeh al-khuruja ing metu perang. Wal jumlah tu te jumlah iku halun dadi hal min kafi akhrajaka saking kafi akhrajaka. Wa kama te dawa kama iku khabar mubtada ini dadi khabar mubtada mahdhufin kang den. Ai hadil halu tegese utawi ikilah peristiwa. Fi karohatihim ing dalam gedine sahabat laha maring ikilah masalah ghanimah masalah an'am. Iku mislu ikhrajika iku sepadane metune sira Muhammad fi hali karohatihim ing dalam tingkah gedine sahabat. Toh wakat kana hale teman-teman ana apa khuraju khairan duwe apik lahum kedhi para sahabat. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono ikilah khurus dil jihad aidon kelan man. Wa dzalika te mengkono-mengkono kisah te mengkono-mengkono peristiwa perang Badar ning pasen. Iku ngene, anak Abu Sufyan sak temne Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman kafir. Abi Sufyan zaman kafir, zaman presiden Mekah sesi kafir, Qadimah iku teko sapa Abi Sufyan. Teko biiren kelawan siji kafilah dagang, ernu kafilah dagang, di rombongan dagang. Minasami saking negara Sak. Ya saniki Syria, Palestina lan Syam. Fakaraja mongko metu sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabulan berapa sahabat Nabi. Liyah namuha supaya nampa ghanimah, supaya melakukan ghanimah sapa Nabi ha ing iren minasam. Falimat mongko ngerti sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Fakaraja mongko metu sapa Abu Jalin sapa Abu Jahal wa muqatil Makkah lan bolo tentarane wong Mekah. Liyadzubbu. Iki makna dalam non kifin nawa boten salah paham. Liyadzubbu supaya bela, supaya bentengi utawa bela sapa Abu Sufyan wa muqatil Makkah. Anha saking ikilah iren minasa. Ya kalau balik iki. Fakor jamu kometu sapa Abu Jalin sapa Abu Jalal muqatil Makkah dalan pira-pira tentarane wong Mekah liya jubu supaya benteni supaya bela sapa Abu Jalal muqatil Makkah hak saking irin minasam kafilah. Lawahum utawi ikilah Abu Jalin muqatil Makkah pasukan resmi pasukan militer. Iku an-Nasiru sing diarani an-Nasir. Wa khodalan tumandang sapa Abu Sufyan bil airi kelawan kelan kafilah dagang. Tumandang utawa ngambil jalan thariqas sahil ing dalan laut utawa dalan pesisir utawa dalan pantai. Fanajat mongko selamat sapa Abu Sufyan ma'al ir utawa fanajat mongko selamat sapa air. Fakila mongko den dawono li Abi Jahlin kedhi Abi Jahal irji baliyo sira. Fa mongko moh sapa Abu Jahal. Wasara lan menuju sapa Abu Jahal ila Badrin maring kawasan Badar. Malah wis kadung metu niat perang iku kudu perang ya Abu Jahal. Fasar wa mongko ngajak musyawarah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu ing grogro sahabat Nabi. Wa qala lan dawuh sapa Nabi dawuh ngeten inna wa wa'adan iftatta ifaten. Inna wa satamne Allah wa'adani janjeni sapa Allah ne ingsun iftatta ifaten ing salah sijine dua kelompok.
Fawafakuhu mongko padha nyotoki sapa sahabat ing Nabi. Fawafaku mongko padha nyotoki sapa sahabat ing Nabi ala kita lin nafir ing atase merangi an-nafir. Nafiru berarti pasukan resmi Mekah. Ya tentara maksudnya pasukan resmi. Wa karihalan ora seneng sapa ba'dun sebagiane sahabat dalika ing kono kita. Wa qalu lan padha matur sapa sahabat lam nasta'id lahu. Ora persiapan kita lagu krana ikilah kita lin nafir. Kama qala ta'ala kaya dene oleh dawuh sapa Allah taala yujadiluna kafil haqqi. Padha bantah sapa sahabat ka ing sira fil haqqi ing dalam kebenaran ayo kita tegese ing dalam masalah perang. Badha mata bayana sause ento jelas apa kita aizaro seperti apa kita lagu ngerti sahabat. Ka'an nama yusakuna ilal mauti kaya dunia para sahabat iku den kirim sapa sahabat dalam mauti maring kematian. Wahum halate para sahabat yang duruna ningali para sahabat ilahi maring kita. Iyanan kelawan terus terang. Fi karo hati ing dalam gedine sahabat lagu maring ikilah kita. Wasqura ilinga sira Muhammad isya idu nalikane janjeni kuming sira kabeh sapa Allah. Ihdat taifataini ing salah sijine kelompok loro. Ayil ira tegese awin nafir utawa nafir. Ir wau ge kafilah dagang, eling-eling ir niku kafilah dagang, sing nafir niku pasukan tentara utawa ya pasukan perang. Annaha sak temne data ifatani lakum kedue sira kabeh. Wa tawadduna lan seneng sira kabeh turi guna sing seneng sira kabeh anna ghairu dati syaukati, sak temene sing sak duwe sak liyane sing di kekuatan. Ail ba'si sing duwe kekuatan wasilah lan pedang. Wa ya tawi ghairu dati syaukah sing gak di kekuatan pal iru jenenge niku kafilah dagang. Iku takuno ana apa ghairu dati syaukah lakum kedue sira kabeh. Likil lati adatiha krana sidike wilangane dati syaukah. Dikilafin nafir. Wa likil lati adatiha wa udatiha niki. Lan peralatane wa udatiha lan pira-pira peralatane Goira dati soka, dikila bin nafir, halnya berbedani an-nafir, ini pasukan tentara. Wa yuridulan kersana sopa Allah yufika yang tongi ta'ana sopa wa al-haqqa ing barang hak. Yudhirohu tegesi merteklakna sopa Allah ing hak, di kalimatihi, kelan pira-pira kalimati Allah. Asa bika dikang gisik, bisuhuril Islam, kelan perjalanan Islam. Wa eto alam mutus sopa Allah dabirul kafirin ing antek-antek utawa napa nggih. Entek sak akar-akare niku. Lan ngentekno sapa Allah ing pungkasane wong kafir akhirah tegese entek nganti sak pungkasane wong kafir. Dilis disoli kelawan ngentekno total. Pak amara mongko ngutus sapa Allah kum ing sira kabeh dikitali nafir lan mateni an-nafir. Pun kula terangno iki masalah sejarah. Pokoknya walhasil itu geografis Mekah dengan Madinah itu kira-kira 400 kilo. Nggih, nate haji. Kalau gak ada petanya, pokoknya Mekah Madinah itu kalau sekarang sekitar 400 kilo. 400 kilo. Benar 400 kilo? 485, pokoknya 400-an kilo. Kisarannya 400-an kilo. Itu dulu karena Abu Sufyan masih kafir dan Presiden Mekah itu melakukan perdagangan sampai Wudi Syam. Ketika pulang dari Syam, ini rumah orang kalau nak salah ini termasuk yang dipakai orang Barat nuduh Islam. Abu Sufyan itu sebagai Presiden Mekah itu mati-matian dalam melawan Nabi, baik secara militer, secara ekonomi maupun secara kultural. Ini rumah orang salah paham karena selama ini Barat itu nuduh bahwa Islam mensyariatkan perang, bahkan mensyariatkan perampokan. Posisi Abu Sufyan dalam Presiden Mekah, Presiden Mekah. Dia Presiden Mekah, dia secara kultural ya dinasti yang dihormati, secara ekonomi dia saudagar kaya. Sehingga lintas negara itu sampai Mekah nggak ditutup-tutup. Walhasil kekuatan ekonominya Abu Sufyan kemudian benar-benar menjadi energi bagi tentara-tentara Mekah untuk menumpas Islam. Kekuatan ekonominya Abu Sufyan benar-benar jadi energi tentara Mekah untuk numpas Kanjeng Nabi. Sebab itu Nabi berkehendak aset-aset ekonomi Abu Sufyan itu harus dimusnahkan. Termasuk mumpung Abu Sufyan mau melintas kawasan Madinah. Ya itu. Sehingga karena Abu Sufyan posisinya dagang nih, dia hanya membawa kafilah dagang, ini rombongan dagang, ini rombongan.
Lah niku cara bahasa Arab jenenge al-ir, ya, kabilah dagang sing bareng Abi Sufyan jenenge napa? Al-ir. Semenjak dulu mulai zaman Asura enak cara kono mari Asura enak. Iku anggere wong sugih, iku dilindungi negara. Mergo nak wong nara tuh mati negara rapati rugi. Mergo pajeke sithik malah ngentekno BLT, paham. Tapi nak sing mati ku wong sugih, iku ora income ke negara kan banyak. Mergo pajaknya juga tinggi. Nah, dalam template ya akeh. Wong melarat itu wis ngel-ngelo wong, amen protes. Sebab itu kebijakannya Abi Sufyan, dia sebagai kepala negara, saat terancam oleh kafir, oleh Muhammad, ya, cara mereka Muhammad, ya. Itu dua intelijen, dasar, cara bahasa kuno dasar atau jasad, itu intelijen. Saat Nabi menghendaki mau menghadang Abi Sufyan, yang hanya dengan kafilah dagang, tidak bersenjata. Itu informasi cepat, sampai Mekah. Akhirnya Abu Jahal betul 1000 pasukan militer semiarnya dengan peralatan yang canggih, dengan peralatan militer. Ngawal sinten? Abi Sufyan. Abi Sufyan sebagai orang yang menguasai peta, niku sebetulnya terus liwat nenggene Sahil al-Bahri, lewat nenggene pantai. Itu selamat sebetulnya. Saat selamat Abi Sufyan Abu Jahal langsung informasi bahwa kafilah dagang telah dasar Abu Jahal, musadung metu gue peralatan perang, gue pasukan perang. Sajane tujuan awal kan melindungi kafilah nopo? Abi Sufyan. Wes kadung metu ya menisan. Ora mulai gak apa-apa wong Abi Sufyan selamat. Gak kadung metu ya perang nisan. Awalian saiki gentenan Kanjeng Nabi sak balane sing grogi. Mau sahabat PD mergo mok trimo nglawan kafilah nopo? Saiki jebule tugasnya gak ngelawan kafilah dagang tapi ngelawan tentara bener. Sahabat ya, sahabat itu gedho-gedho dhisik kuwi sahabat imane sing pas-pasan pirang. Mulane pangeran nak kadang sahabat ya dinyak wa inna fariqam minal mu'minina laka ridun yujadiluna kan apa? Filhaq. Harus sahabat do protes ya Rasulullah, kita ini hanya punya persiapan ngelawan kafilah dagang ngono ae. Kok mbok duwe pasukan tentara. Wah ini bukan rasional, nggak realistis, nggak apa? Nggak rasional. Ini yang disebut wa inna fariqam minal mu'minina lagaribu. Yujadiluna kan apa? Filhaq. Ini tidak rasional. Dari awal kita mau perang hanya melawan kafilah dagang, mau ngadepi tentara bener. Terus mau jumlahnya lebih banyak, peralatannya lebih canggih. Akhirnya separuh sahabat lebih itu nentang Kanjeng Nabi. Sing dukung ya sahabat langganan, sing papan atas ya Abu Bakar, Umar. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan, saya Nabi nak metu mokonge kan la akhrujanna wala wahdi. Kowe ra melok perang lah, aku pe perang dhewean. Ya kira ra melok bantu aku pe perang napa? Dhewe. Akhirnya Sayyidina Umar nangis, Abu Bakar nangis terus. Ya sudah ya Rasulullah, perang saja, kami mau ikut kamu. Setelah Abu Bakar mau ikut, Umar mau ikut, kemudian wakil dari Ansor belum ada. Ya wakil dari Ansor dereng. Nabi dulu terus sahabat Ansor. Sahabat Ansor ya Rasulullah, ka'anna ka'arotan. Apa yang engkau kehendaki dari kita? Jenengan kok ningali kita terus. Maksud jenengan. Terus wonten sahabat Ansor kados Sa'ad bin Ubadah terus usul. Ya Rasulullah, kami sahabat tidak akan bermental cemen kayak yang dilakukan Bani Israel. Ketika mengatakan sama Nabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna haruna napa? Walakin idhab anta fa inna ma'akum muqatilun. Walakin idhab anta fa inna ma'akum napa? Muqatilun. Kita ini tidak akan cemen, tidak akan bermental licik. Seperti yang dikatakan Bani Israel ketika nyuruh Musa, saya ingin perang dhewean lho pangeran. Jadi di pangeran kondang. Kowe ben pangeran, di pangeran kondang perang dhewe. Inna haruna napa? Kok itu. Nah, tak lugu-lugu ning nak bar menang aku kandhani. Nak bar menang napa? Kandhani. Akhirnya sahabat Ansor putusno ikut perang. Ya wala kini sab anta inna ma'akum napa? Muqatil. Kita akan bantu ikut perang. Nah, sahabat-sahabat yang ragu terhadap
teori taktis, yaitu kalau pasukannya tidak banding, jumlahnya tidak banding, sing dimaksud wa inna syariqam minal mu'minin apa? Lah dari itu jiluna kan apa? Silham. Lah Tuhan punya rencana tersendiri. Pasukan Islam yang sekitar 300 ini, rata-rata kisarannya 300. Iku nak menang dek kafilah dagang. Iku rak pangeran gak ketok hebat. Rak yo wajar. Wong pasukan perang musuh pasukan dagang. Rak pangeran gak ketok hebat. Lah nek iki 300 wong pas-pasan musuh pasukan beneran sing luwih akeh 1000 lebih. Rak ketok hebat. Mulane dari pangeran wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takun laku. Mesti wae kowe perang seneng ambek sing ora kuat. Tapi nak kowe menang ambek sing ora kuat, ora ngetokno ayat-ayate pangeran. Mulane dari pangeran wa yuridu wa ayyuhikul haqqa di kalimati. Pangeran ate ngetokno kedijayaan. Carane kowe didu ambek sing luwih kuat. Lah nek didu ambek sing ora luwih kuat menang akeh tunggal. Mari kita jadi kiai, jadi tokoh, nak di musuh sing keren. Mulane kalau seneng kiai-kiai do musuh Gus Dur, mergo wong hebat itu diusi dari musuhnya. Mulane kan di musuh ya SBY, Gus Dur, Megawati. Mergo wong diukur hebat itu nak musuhe hebat. Di musuh kok tonggo Karmen, Karla. Dadi kiai dirasani Karmen, Karla wis sumpek. Padahal wong hebat itu diukur kene napa? Musuhe. Nak musuhe hebat ke menang napa? Hebat. Itu sing disebut wa tawadduna anna ghaira dzati syawkati takun laku. Nak mental para sahabat karepem ya perang ambek sing ora kuat. Anna ghaira dzati. Tapi pangeran ngertakno liya. Ngene iku tujuane pangeran ngetokno kejayaane pangeran. Ngetokno ayat-ayate pangeran iki dimaksud wa yuridu wa ayyuhikal haq. Tenang. Akhirnya gelem ra gelem sahabat mutusno perang. Lawis dadi sunnahe pangeran. Angger barang iku apik terus maslahat, mesti cobane iku berat. Barang diputusno perang delalah. Keadaan tanah itu tidak memungkinkan secara strategi perang. Jadi diliwati wangel, pokoknya enggak ideal. Sementara posisi wong kafir ideal. Dari segi geografis posisi wong kafir ideal, posisi wong Islam betul apa? Ideal. Karena kebetulan Biru Badrin itu dekat pasukan wong kafir. Wong kafir gampang untuk minuman, air minum. Posisinya sahabat belalah atau air napa? Wis mbak lagi siap. Wah, air sahabat itu pusing. Wis kere sithik ngombe rantu. Wong pangeran yo lucu. Lha iku pancen mulane agama sing lahirno wong jagat. Mergo agama kadang ra masuk akal. Wis kere ra ono banyu, lha kok apa tuh pancen musuhan dadi kiai wae. Wis kere ora jelas musuhe berat, kok sampe do ngantuk. Turu wae. Tadi nabi asline yo piye malah do ngantuk. Jebule malah entuk wahyu idhiwasikum nu'ata amanatam min. Ya pangeran aneh. Wis keadaan wedi ora rasional ra banding, malah dikek nikmat mau trimo kan. Pangeran gawe hitung-hitungan kok. Niku disebut idhiwasikum nu'ata amanatam. Allah ngrungkepi kowe, ngenteki nikmat kowe sing rupane ngantuk. Nu'at napa? Amanat minggu ben kowe ngrasa aman. Mergo ngantuk wong turu iku ya ora wedi jenenge ngantuk, Mbak. Mulane wong nak melarat iku seneng turu. Mergo rapati wani, delok urip rapati napa? Wani. Oh, kalau zaman modern itu agar koncoku ra duwe dhuwit mesti turu, agar tak gugah melek apa lek Gus. Mergo melek butuh biaya. Jadi turu ya rahmat. Nggo napa? Melihat ketidakjelasan termasuk antisipasinya ngangge napa? Turu. Niku secara kuno. Wah, pangeran wis musuhe ra banding diparingi rahmat iso napa? Turu isi dimaksud idhiwasikum nu'ata amanatam. Bareng turu delalah sebenarnya pangeran yo ono. Delah junub. Oh, kere kok junub. Itu junub tenan. Wah, akhirnya bareng junub lah iki terus setan duwe alasan. Delok lah. Ning atine para sahabat diridu. Delok lah nak Muhammad iki wong kafir dekat air, posisine seger, apa-apa mudah.
Wong Islam wis kere cek ju. Iku ra ono liya kecuali bukti pangeran gak mihak Muhammad. Nggih. Pangeran ra mihak Muhammad. Iku mulai ono wasa itu. Nggih. Mulai ono wasa itu. Delok le Muhammad iku. Wis kere ora duwe apa, malah saiki do napa? Junub. Warang tangi turu wis ora ana banyu, kesulitan grogi jek napa? Sahabat umumé wong saleh nak ndonga nak ora suci gak pede. Tawasul junub. Jadi sejarah. Mulane kabeh kiai iku mesti ana teori sing ora masuk akal. Wong turu kok amanatam iki. Akhirnya tenang. Akhirnya biar pangeran masa ujian ini berlalu lagi wayunas jilo alikum minas sama ima'al liutoh hirokum. Malahnya terusannya liutoh hirokum bihi wayus diba antum merisat setan. Dan supaya air ini menghilangkan kekotoran setan. Jadi setan mulai ngeridu delok dan asifem. Ere radiban wijek ju. Itu bukti pangeran ramika dari setan. Sahabat mulai oleh. Akhirnya lagi ono banyu, terus sahabat iso adus, iso tawasul, iso donga, iso sholat. Lagi pede meneh. Iku nunjukno bahwa teori agama itu tidak sama dengan teori rasional. Wong turu kok dihitung. Tapi setelah masa lalu ini berlalu, itu orang pakar-pakar medis bisa ngitung. Wong wedi nek iso turu malah rawan jantungnya coplok. Jadi wong kiri atau iso ngantuk, nak melek terus malah darah tinggi, jantungan malah ra kelar bro. Atau turu telmi sithik-sithik ra masalah, yang penting orang penyakitnya ora tok ndi. Karena orang dalam tertekan ada iso turu itu rawan jantung, rawan macam-macam, atau iso napa? Tuh. Meskipun turu ya bagian dari gak realistis ngadepi masalah kok ditinggal. Ayo repot. Dimelai ya ora iso nyelesaikno masalah, wong dhuwit ra duwe. Rawan nambahi masalah, nambah penyakit. Atau ditinggal napa? Iku sing disebut pangeran idzihosikumun nu'asa amaratam. Justru karena ngantuk itu menjadi rasa aman. Akhirnya terus terjadi perang Badar. Perang Badar sebagai tonggak sejarah dalam Islam. Mulane ngendikane Nabi, ora ana perang sing dilem Nabi kaya perang Badar. Bahkan mantan-mantan sahabat perang Badar, dari itu gendollah iku anggere diarani ora disepuro pangeran, Nabi ora trimo. Innahu syahida Badr. Ini rungokno tenan. Banyak sahabat yang setelah perang Badar ketok kemenusanane. Misalnya salah dalam jual beli atau dalam konflik harta atau dalam apa saja. Itu ketika dihujat sahabat yang lain. Ya, ketika dihujat sahabat yang lain. Mesti Nabi jatuh sebuti, jangan hujat. Innahu syahida nawa. Itu jangan hujat. Dia itu syahidah. Karena perang tersulit dalam sejarah. Ya, wong persiapane mau dimonggo mapak kafilah. Persiapan perangnya kanggo ngadepi kafilah dagang. Didu tentara bener. Sebab itu dalam tradisi-tradisi keulamaan sedunia itu tidak ada tawasul pakai perang Uhud atau perang Bani Mustalik apa saja. Semua tawasul mesti di ahli badriyah. Semua tawasul sampai ada sholawat nopo badriyah. Ya kalau tawasul nabi bismillah bilati rasulillah terus di ahli badri nopo. Ya semuanya mesti di ahli badri. Karena tonggak kemajuan Islam itu dimulai dari perang Badar. Kenapa dimulai dari perang Badar? Itu satu-satunya perang sing wong Islam berhasil mateni didekote wong kafir. Gini ku teng perang Badar Abu Jahal berhasil dibunuh. Matine Abu Jahal ini rungokno nggih. Matine Abu Jahal itu bukan sekedar matine seorang tokoh kafir mboten. Lebih dari itu. Matine Abu Jahal sampean kudu roh. Abu Jahal jenenge Abdul Hakam. Bapak dari segala kebajikan. Abu Jahal jenenge Abdul Hakam. Bapak dari segala kebenaran, kebajikan. Mane kabeh keputusan teng kafir Quraisy, keputusan tertinggi itu teng sinten Abu Jahal. Lah wong Islam gedhe nglakopi Abu Jahal. Atau orang kafir jenenge Abdul Hakam. Saking bijaknya Abu Jahal, setiap keputusan lewat dia. Itu sing disebut ning ruang parlemen teng Mekah niku riyen nonton Darun Nadwa.
satu ruangan yang khusus gue musyawarah para tokoh-tokoh nopo Quraisy. Dan itu pemimpin tertingginya sinten Abu Jahal. Celokane Abdul Hakam. Nggih. Niku rumakna. Abdul Hakam niku sangat religius. Bedino nu teng Ka'bah salat. Nggih salat ala dia tapi salat teng Ka'bah. Lha niku rumakna. Penggawean itu tawasul teng Ka'bah. Bahkan dia adalah orang sing rawat kiswah Ka'bah. Lalu sing paling ngeri, Abu Jahal niki rumakna tenan. Abdul Hakam ini. Tiap dia di Ka'bah, apalagi kalau mau ngadepi perang, niku ya ta'allaku bi astaril Ka'bah, nyekeli kiswah napa? Ka'bah. Terus ora sakniki nganggo sumpah pocong. Allahumma fa'ayyuna aqta alirrahim fa'asin fil huda. Ya Allah, besok saya perang sama Muhammad dan hingga saat ini saya tidak tahu yang benar saya atau dia. Ya Allah, siapa yang salah? Jenengan beri kekalahan kematian. Jadi dia pakai ukurannya sendiri dan disaksikan para sahabat, para teman-temannya dia. Besok dia bilang ke pasukan-pasukannya, besok itu ukuran kebenaran. Nah aku menang berarti Muhammad salah. Nah aku kalah berarti Muhammad benar. Dan itu dia ndonga di astaril Ka'bah. Sampeyan jangan ngira loh kalau ndonga penggawean wong Islam tok wong jahiliyah seneng ndonga. Dia mesti ngeloni Ka'bah, mulai bisa berdua seneng parek napa? Ka'bah. Ini sing disebut wa isqalu wa umma in kana hadza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi azabin. Ya Allah, saya atau Muhammad yang layak disiksa. Jika dia yang benar, maka besok engkau siksa. Jika saya yang salah, maka besok saya siksa. Delalah barang perang Badar Abu Jahal mati di. Akhirnya mulai wong-wongnya Abu Jahal itu mulai nakal. Lah nak bener sumpah terape Abu Jahal iki bengi jadi Abu Jahal sing apa itu mari kok. Jadi orang kita dia mati secara strategi kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran kebenaran sing sesuk kalah berarti salah. Sing gawe ukuran dekne dhewe. Paham? Kalau baleni. Jadi Abu Jahal kondo ning bala-balane angger sesuk iku sing kalah berarti sing salah. Buar Abu Jahal mate tenan kanca-kancane lho berarti Abu Jahal salah. Wong nyata iki ya salah iki dene gawe ukuran kok. Mulai iku benih-benih Islam ning kanca-kancane wis akeh. Wah nang ngono sing bener Islam, sing bener Muhammad. Iku sing dimaksud intas tafsihu faqad ja'akumul fath. Intas tafsihu lamun kowe takok kebenaran sira kabeh. Endi sing bener? Jika kamu tanya siapa yang benar, faqad ja'akumul fath. Sekarang wis ketok sing bener sapa? Rupa-rupane Nabi Muhammad. Mergo Abu Jahal gawe ukuran kebenaran di sing kalah. Jadi salah dhewe di ukuran dhewe. Dia tuh religius sekali, dongane di astaril Ka'bah. Juga lagi kiai di kesaktian, angin sing kalah ya sing dongane ngobos kan. Paham ya? Salah diwise maju santai, angger sing kalah berarti dongane ngobos. Salam di keyakinan ngono, bareng kalah tenan kan kowe ketok dongane napa? Ngobos. Akhirnya perang Badar dianggap tonggak dalam Islam. Sebab itu dikenang di ahli Badri ya Allah, di ahli Badri nawa. Ya. Itu beda dengan perang Uhud, perang Ghadir Usrah, perang Khandaq. Meskipun perang ini orang Islam kalah di Uhud, tapi orang Islam itu tidak mengalami dramatis kayak yang dialami di perang nawa. Artinya orang Islam ya siaga perang, orang kafir siaga perang. Jadi normal. Tapi kalau sudah perang Badar, boten. Sahabat melaku, orang lihat perang, itu pasukan. Itu butuh iman tenan. Orang lihat perang, itu pasukan. Mulane lagi ku sahabat sering bantah Nabi, sampai yujadiluna-kan apa? Mujadalah bantah cara Jawa napa? Padahal tidak ada dalam tradisi sahabat bantah itu enggak nih. Kok saking ora masuk akal. Mulane dari sahabat, wah nak perang model ngeten ya ka ana mayu sakuna ilal mauti, padha karo kirim batang Nabi ini padha karo kirim mati. Wah iki ora perang, nak perang padha siape ya 50-50, nak niki yo setor nyawa. Nyawa. Mulane dari sahabat ka ana mayu sakuna napa? Wah, nak niki boten perang. Nah niki setor napa? Setor nyawa. Ora banding. Sahabat tangkeme do elek. Nah niki ora perang, tapi setor napa? Nyawa. Mulane sila Quran yujadiluna kafil haqqi ba'dama
tabayyana ka'an nama yusafuna apa? Koyo-koyo digiring ning kematian, ora banding ora. Nah, pangeran duwe napa perjanjian teng ngipine Nabi lan pangeran nek ngeki ngipi kan enggak persis. Makanya butuh takdir dulu. Dari Nabi kan para pangeran santai. Ketika sahabat takut, ya Rasulullah, buat jenengan konsultasi malih mbek pangeran. Nah, ono salah hasil. Atau salah intro. Dari kanjeng Nabi ya tenang ae, ini Nabi. Ya pokoknya aku ngipi untuk wahyu, nak kowe iku ape ngadepi salah sisine dua kelompok. Karena padha-padha salah sisi milih sing kafilah mawon ta ya Rasulullah. Milih sing kelompok sinten Nabi? Ora jarene sing kuat. Ya sing kuat artinya patukane Abu. Wasir yo niku wae. Bareng sahabat do meneng kabeh, pertama sing setuju Abu Bakar di rumah. Sahabat Ansor rungono perwakilan setuju. Mane Nabi amen ke sahabat Muhajirin nak terwakili kalian sinten Abu Bakar, Umar. Ya kelompok sinten Muhajirin. Keng kelompok Ansor rungono sing makili setuju. Mane kan Nabi mengingetti dari sahabat langsung. Apa kita yang kau maksud ya Rasulullah? Iya. Mun derek mawon perang. Kita tidak akan kayak pengecut kayak Bani Israil. Akhirnya Nabi senang banget. Maka sahabat Muhajirin Ansor memberi support, memberi dukungan derek napa perang. Barang ada perang yang dialami ngoten niku. Posisinya enggak strategis. Wis sadhe korban turu ngowo, kang turu sudo, sumpah wong ala disayal ngoten niku seliraan. Wah, akhirnya badal niku wonten udan. Mulane udan tenggene perang Badar disebut termasuk wali tiba angkum berisbat. Terus wayisab kita bihil ab. Itu sampean bayangno, Badar itu padang pasir. Ora ana banyu. Sahabat itu kiri-kiri ra di sepatu bus. Bisa mbok bayangno, mlaku ning gone pasir panas ora ana udan blas. Meleset-meleset. Wes meleset posisine ning wong kafir siaga 1 sempurna, persiapane sempurna. Sebab itu butuh hujan kangge supaya diliwati ku gampang. Disebut waisab bitabil ada. Ben delamaane wong Islam saged lima. Itu sing disebut dadi udan teng mriki niku hikmahe kata siji go mandi junub. Nomor 2 go ngilangi risat. Setan nomor 3 waisab bitabil ada. Go nguatno bin lima. Dan kita itu tidak sejarah. Perang yang kemudian tidak masuk akal sama sekali ternyata dimenangkan oleh umat Islam. Wes ngono deden kote wong kafir Abu Hakam mate. Mate Abu Jahal utawa Abu Hakam menyisakan satu teori kebenaran. Yaitu bengine dekne ya ta'allaku bi astaril Ka'bah. Dekne donga nyekeli astaril Ka'bah, kiswa Ka'bah ya Allah besok yang salah harus jenengan bunuh. Jadi sing mati berarti bukti tak. Mari perkara. Delala Abu Jahal mati. Iku mulai wong-wong paling mamat. Mulai dinten mati. Mulane perang Badar perang paling dikenang dalam Islam. Ana kabeh ulama nak ngelem ahli Badar. Semua ulama padha-padha sing percaya tawasul mesti milih di ahli Badr napa? Ya. Nane ana selawat Badriyah ana macam-macam sejarahnya itu pas. Sampai setelah itu banyak sahabat tak usah itu ya bento ya beli. Sahabat yang orang mantan preman macam-macam. Kalau Khalid bin Walid ya gento mantan gento ya mantan gento gitu. Tapi nak orang syahidah Badr Nabi menengah. Tapi nak orang sahabat gento banyak sahabat dulu kayak siapa itu banyak yang dikecam sahabat lain karena perilaku sosialnya misalnya sengketa tanah, ya dinding mesti ada masalah sosial. Itu ketika Nabi pernah ya Nabi itu diaturi salah satu sahabat yang terkenal nakal. Nabi rawuh. Itu sahabat liane ya Rasulullah jangan datang. Dia itu begini. Ala innahu syahida badrun. Fala Allah yaqulu fi haqqihim i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wong iku masih gendol lah, iku syahida badr. Saya tahu betul Allah ittala ala ahli badr gitu. Allah pernah muncul ala ahli badr. Wa qala i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wong sing menangi perang Badar wis sak enak mrapopo tak sepuro kan. Lho tenan masih kok. Malu masih itu fakot gopar tuh.
Itu belum ada jaminan gitu dari Tuhan kecuali di ahli nopo Badar. Jadi ahli Badar yang baru kumpul bedik ke pirang. Sahabat yang bedik ke pirang-pirang. Taman dulu asbabun nuzul kitab apa? Innal hasanati yuzhibnat. Asbabun nuzul kurang ajar. Sahabat itu adol kurma ning teras, ya teras omahe. Bareng sing tuku iku ayu. Wah, penjero langkung saya. Bareng tok jero dia. Langkung saya aksi ini bokor manis. Lho sampean delok tentara semua tafsir teman-teman, mboten percaya. Ya cara sampean yo rahasia, mosok sahabat beli ya nek wis dadi sahabat ya tua ya khusuk-khusuk. Sing sik beling ya pirang? Pirang. Ya kalau santri sing beling ya napa? Pirang. Jangan sampe rodo. Kalau lagi saya mau beli ya pirang-pirang. Jadi kiai di sana kakean tingkah, ada tirakatnya melaku wali songo. Jadi kiai gede kakean tingkah, gawane gede. Ya, kita ini di sini dikawin nonton. Tapi kan sebelumnya dikawin ono proses sarang. Ya SMS-an, caper barang. Diambung barang dok jeruk dia. Lihat dasar sahabat, dari itu tersiksa. Dia caranya tobat. Nah orang nabi kan takut nabi. Ya Rasulullah kalau ngalami ngeten sebundi. Sampai orang aja final hasanat yudibnat. Ya hasanamu sing mbok kudu mbok akeh-akeh mergo iku bukti bahwa mereka juga manusia ngalami termasuk maksiat bantah Nabi. Dalam sejarah ada sahabat bantah Nabi, tapi sing bantah pirang-pirang kados iki. Wa inna fariqam minal mu'minina la karihun yujadiluna kan apa? Mulane tengah sini sampai ngerti ya bahwa semua sahabat adil, semua sahabat baik itu memang iya. Kita harus berkeyakinan demikian, tapi mereka juga manusia, punya proses-proses kemanusiaan yang wajar. Nah, tapi khusus sing syahidat Badr itu Nabi mboten angsal tenan. Mau wedi tenan. Kanjeng Nabi wong sing syahidat Badr mesti akhirnya Nabi kersa rawuh teng sahabat sing terkenal preman kersa. Ini wow. Jangan hujat dia. Innahu syahidat apa? Itu diteruskan ketika periode Aisyah. Lu sampean ben roh sejarah. Aisyah itu perang di Ali, kan peristiwa wakatil jam. Kubune Aisyah menghujat kubune Ali menghujat Aisyah. Itu setiap kali ada hujatan kok nyerempet orang sing syahidah Badr. Niku mesti Aisyah, jangan teruskan. Kalau orang itu jangan, innahu syahidah Badr. Ali yang ngono. Nah kelompoknya ngejak kubu Aisyah kok sing melok perang Badar. Jangan hujat innahu syahidah Badr. Mergo wong sing menangi perang Badar untuk jaminan maklumasitum takut lupa apa? Lho sore. Karena semua sejarah kegemerlapannya Islam yang kita rasakan sampai sekarang, iku tonggale kok peristiwa perang napa? Kok satu-satunya perang sing ora sekedar iso mateni Abu Jahal, tapi pertaruhan kebenaran. Kok sumpah pocong ngono. Pokoknya yang mati tenan berarti sing salah. Orang bedeni kados napa sumpah napa? Pocong. Nah salah dhewe Abu Jahal gawe sumpah napa? Pocong. Fa ayuna akto alir rohim fa akin hul godat. Pokoke sesuk sing salah kudu jenengan pateni ya Allah. Dungane tengkak. Dibule sing mata Dik. Nek bejane wong Islam teng mriku. Paham ya? Nah ini saya hasil intinya sahabat ngendikane Allah kon milih perang mbek kelompoke Abu mergo nak menang ngetokno ana campur tangane pangeran. Iku sing disebut wa ma romaita idromaita walakin wa napa. Mulane bareng menang sahabat GR wong pasukan cilik kok menang mbek pasukan gede. Pangeran sing gentenan rangno. Salam taqtuluhum walakin wa qatalahum. Wa ma romaita idromaita walakin wa napa. Kowe iku ora menang perkara pasukan sithik nek wedina. Wa ma romaita idromaita walakin nawaha napa? Lha nabi ku malane agama mesti ana jagat kula balik-balik malih. Nabi niku njupuk Hasan min Turabin sak genggam kapan min Turabin. Sak genggam lemah ditaburno ning ayunal kufar. Iku wong kafir pasukane Abu Jahal kliliben kabeh. Kan gak mungkin tak genggam tanah kemudian nilipno wong kafir. Lalu sahabat ini saya di perang Badar, dari sahabat-sahabat, aku iman mbek Muhammad itu suwi, tapi lagi gak orang malaikat. Mergo agrape mateni wong kafir niku urung pedange rung tok wong kafir udah seblok. Jadi ku tenan.
Wong kafir kelilipan kabeh. Olane bareng sahabat ngerasa menang mbek ana Quran falam taqtuluhum walakin nawano. Falam taqtuluhum hakikate kowe ora iso materi wong kafir walakin nawano. Iku pangeran langsung sing mate. Wa ma romaita idromaita walakin nawano. Kowe ora iso balang wong kafir mbek lemah sithik balang wong kafir mung pirang-pirang. Iku ya pangeran dhewe. Walhasil pangeran cara ngendikan ngetokno pangeran kowe ora melok-melok blas. Cuma peta itu ngapik tetep wani ngono. Paham ya? Dadi menange iku ora iso andhe blas, mau diitung mergo wani. Iki disebut falam taqtuluhum walakin nawwana wa ta'alahum. Wa ma romaita idromaita walakin nawwarum. Dadi diitung apike perkara wani tok. Paham? Nak menangi total iku campur tangane paham ya? Mulane dari sahabat-sahabat lagi ku nek ora makhluk gaib jadi malaikat iki lagi ku. Mulane bariku anggere ana sing gendho dinyek kanca-kancane. Jaiku kok gendho ora disepuro pangeran. Nabi piye lho? Ora aku roh dhewe pangeran nang ahli badrin muni malu apa? Masih itu. Pakon go fartu napa? Ane kula termasuk dadi kiai rapat khusyuk. Kula nu pede. Pokoke ana hadis talibul ilmi jalur sepuro malaikat. Aku ora trimo talibul ilmi penyebar ilmu. Nggak, kita harus yakin loh. Paham ya? Terus niku sejarah. Sebab niku kesaksian sahabat saya tidak pernah memanggal orang kafir dalam perang Badar. Sedurunge dipenggal wong kafir wis mati dhisik. Wis kelilipan kabeh. Wis dimaksud napa falam taqtuluhum walakin nawwara qatalahum. Wa ma romaita romaita walakin nawwara romaita. Wal yubliyal mu'minina min gunapa balaan hasanah. Dan dalam perang Badar itu ada ujian yang bagus. Di mana satu sami'na wa ata'na, satu komitmen sami'na wa ata'na kemudian berbuah manis. Meskipun sami'na wa ata'na padahal yang tidak rasional. Yung pasukan ora pasukan perang, kon ngadepi pasukan perang. Wis ngono bareng wantuk tangi turu julek bisa mbebayno. Persiapan militer siaga 1 kabeh perang berju. Tangi turu julek, wis bisa mbebayno. Iku kira-kira ngadepi titike kalah, malah kon ngadepi patu. Wong tangi turu ora iso sampean bangno, tangi turu kecak-kecik ju. Bariku kon per. Tapi gara-gara barokah sami'na napa? Waduh, akhirnya men. Nah, terus ning pondok-pondok, pokoke guru iku kontroversial wae. Pokoke sami'na. Jebule ra kontroversial, salah. Waduh. Sak kontroversial ra apa pamane salah. Paham iki maksud falam taqtuluhum walakin nawwaha qatalahu wa ma romaita idromaita walakin nawwaha napa wa yuridu wa lan ngertakna sapa Allah iskayan tombukten sapa al-haqqa ing barang yudhiru tegese bukten sapa wa ing hak kalimatihi wa yaktu ada viral kafir liyuhika supaya ngetokno hak sapa wa al-haqqa ing barang Allah ingin memperlihatkan kalau barang hak itu ada. Nggih rupa-rupane wong pasukan sithik kok iso ngalahno pasukan gede. Wes ngono ndak ada campur tangan sahabat. Iku mau sedurunge batok wong kafir wis mati sik. Iku nunjukno bahwa ada kekuatan di luar kekuatan sahabat, yaitu kekuatan Tuhan, kekuatannya Allah. Wa itilalan batalna sapa Allah wa yang hakot sing ngilangno sapa al-batil ing barang batil al-batil ing barang batil iku kufur sing barang kafir. Walau karidan senajan to gedeng sapa muslimuna pira-pira wong sing dosa musyrikuna pira-pira musyrik lan kan kono-kono kafir. Kafir ini maksudnya yufikal hakwa istilal batil. Uskuro ini ngasiro, istat tagitu nalikane jaluk tulung siro, robakum yang pengiran siro. Berhubung kere jumlah tidak, andalan yang Islam jaluk tulung pengen. Lalu guna kese jaluk tulung siro minggu sanging Allah al-ghosa yang pertolongan binasri kelawan nulungi alih mengatasi kufar. Fakta jaba mongko nyembadani sapa Allah laku maring sira kabeh. Oleh nyembadani anni sak temene ingsun Allah di anni kumidukum bakal nulung sira kabeh, mu'inukum sing nulung sira kabeh. Di alten kelan sewu minal malaikat sanging malaikat mudhifina kang tumpo-tumpo cara ki iku namane tumpo-tumpo. Maksude silih berganti datang mutatabiina teksin nuli kabeh. Yartifu teko saka badhum badhan. Maksude saling menyusul. Yartifu saling menyusul saka badhum sebagian malaikat badhan sebagian. Wadah jadi sapa Allah men. Pangeran iki kadang kaya kreditur. Ini pangeran wis seneng. Ayo wong kafir pasukane akeh. Bareng sahabat ditulung yo tak tulung tak kei pasukan 1000 malaikat. Bareng sahabat ditulungi 1000 wis seneng. Baru kae seneng ditambahi 3.000.
Berhubung senenge tenanan apik ditambahi 5.000. Dadi ora langsung 5.000 dikredit. Ya ono pangeran menyen diseni. Wes wong ngantuk njaluk dituruti dijret-jret 4.000, 3.000 lagi pinten? 5. Menyen sunai pangeran. Bareng bar 1.000 wa ada dia. Jadiani sapa-apa ning sahabat dia kelawan 1.000 malaikat awalan ing dalam kawitane. Sumatoro salah tata apa? Alah terus jadi 3.000. Cuma kontatan mongko nuli dadi 5. Kama fi Ali Imran wa quri'a bi alafin ka aflusin jamu'ah. Jampun niku nganggo redaksi jamak. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa Allah ing ikilah peristiwa. Hu ing ikilah sa'an sapa Allah ilmu tegese pertolongan ila bisra kecuali nyenengno. Walitat ma'inalan supaya seneng bihi iklan iklan imdad apa kulo bukum hati-hati sira kabeh. La iki waman nasru illa min indillah. Lan ora ana te pertolongan iku illa min indillah kecuali saking kersane Allah. Inna wa ta'ala wa azizun yudating agung hakimun tur dating bijak. Uskur ilinga sira. Idzi wasikum nalikane ngrungkepi sapa Allah. Kum ing sira kabeh anuat ing rotongan. Bareng wis keok, ape perang wis mesti keok. Ambek Allah ditulung diri mau nganggo rotongan. Paling kan ngantuk kan jantungnya gak copot kan lumayan kan itu juga energi. Perhitungannya pengiran ngoten. Allah nulung ning kuwe anuat ing rasa ngantuk. Amaratar krana dadi rasa aman. Amnan tegese rasa aman lima ing perkara kasola kang hasil apa malakum kedhi sira kabeh menal kopi saking rasa wet. Nah niki nek ape ditagih utang jam 8 awan. Paham ya? Lah kowe nak ndredeg mulai bengi kan jantungnya ora kuat to, ndredeg kok jam 09.00 bengi nganti jam 8 awan. Iku malah rawan jantungan tetep ora iso nyaur, paham ya? Lah nek kowe turu ora lumayan mesti ditagih tok jantungem awet. Lho mboten iki kan iso diitung secara strategi kan tak gede. Saling kowe ngalami satu peristiwa, misalnya sesuk jam 8 pegatan. Misalnya bengi kowe ora turu blas, wis tetep pegatan jantungem ada turu 2 blek, besok kapan pegatan kok repot. Artinya turu itu bagian dari penyelamat. Jadi kira usah takut. Iya tuh karakter pangeran. Wong juk tulungan ditulungi yang betul. Turu ya penting. Wong reto turu ya konsultasi dokter kan. Paham? Ini jenenge amnan mimma hasolalakum minal khauf. Diparingi turu aman krana ngrasa aman, ngekeki rasa aman. Mimma saing perkara asala kang hasil apa malakum wedi sira kabeh mlal kopi sanging rasa wedi. Pertolongan ning sanging Allah taala. Wa inazil lan nurono sapa Allah lak alaikum ing atase sira kabeh minas sama sanging langit ma'an ing banyu. Nah iki tahira supaya nyekno sapa Allah kemeng sira kabeh diiklan mak. Nyutekno menal adat sing pro-pro hadat wal jinabat lan pro-pro apa? Jinabat. Wis kere bingung turu seju. Kaya bu santri-santri, radio duwe bingung ngamen junah, beberapa pusing. Mengira senine ning ngono, payah. Kere ju. Kan wis kere kecoba seneng rondo ayu matre. Ina-inane wong wis kere dicoba seneng. Wis kere wis seneng kere kok kecoba seneng rondo. Malah nyiksa. Pengiran senine kok. Lalu kan dinasti ke lucu lho dia. Ngerita kok sing aneh-aneh penyakitnya sahabat itu dari Nabi jabe enak. Bakal soriful iman. Yo iman ini lumayan. Maksudnya iman itu lumayan. Artinya senine iman ngoten. Kita terus ruhin ini rangaras jika ganjaran. Misalnya sampean teng kiamat itu gak ono. Ruhin masuk surga. 1. Dia terbukti tidak berselingkuh dengan kuda. Tidak berselingkuh dengan napa jenenge sapi, tidak berselingkuh dengan kambing itu ndak. Mulane Sayyidina Umar ditakoki. Ana sahabat khusyuk, konsultasi mbek Umar, ya Umar, saya ingin khusyuk. Tapi ana orang wedok iki cek cah. Padahal wanu pantangan tenan, sumari ras kebibadah gara-gara wong apa engkau ngalami itu ya Amirul Mukminin? Khalifah ditakoki ngono. Apa engkau yang ngalami begitu? Iya, aku manusia yang ngalami ngono. Sahabatnya takok kancane. Dan jenengan nate ndonga teng pangeran supaya itu dihilangkan. Wah, ya ora, aku seneng tetap sahabat tapi selamat. Lah kok saged? Ya, akhirnya jino mbek watu ora ono nilaine kok akeh tunggale. Artinya kalau kita tidak ada sahabat dengan perempuan, kira zina ora prestasi. Tunggale kira zina mbek watu, mbek wedhus, mbek. Kalau kita tidak punya sahabat dengan perempuan, kamu udah zina itu tidak prestasi kan? Akeh tunggal. Nggih, sampeyan hingga detik ini masih wong sing hidung belang ayo ora tau to selingkuh mbek jaran.
Pancen manusa ditetir ora sahabat beda. Ya ora selingkuh mbek wedhus mbek sapi ta. Artinya kita diganjar mergo ora zina, mergo wong sahabat kok ora. Mane kaya Mustafa barang kudu seneng duwe, wong seneng duwe kok tetep ora korupsi wae. Lah ora seneng gak korupsi akeh tunggal. Paham? Itu tuh sunatullah begitu. Mulai dari Sayyidina Umar, ya aku tetap seneng di sawah. Tapi selamat. Nah, maksudnya kok ngoten, aku ora di sawah, iku ora dihitung ganja. Gue diarani ganjaran, gue ngempet nih. Lho boten iki ilmu tenan, sampeyan delok kitab-kitab salaf. Biar jadi pelajaran bagi sampean-sampean. Bahwa ujiannya pangeran kita diparingi syahwat itu ibadah. Karena kalau kita bisa mengendalikan ibadah. Makanya kalau nanti kita tentang meriki, tentang tafsir Munir Banawi Banten, wonten cerita. Harut Marut itu nama malaikat sing sok suci. Paham ya? Harut Marut nama malaikat sing sok napa? Suci. Dene protes ke pangeran. Ya Allah, manusa niku gento-gento bisa enake dhewe jenengan angkat dadi khalifah. Penggaweane selingkuh zina macam-macam. Ya ben dari pangeran. Pancen manusa ya pantes dadi khalifah. Tapi pantes kula to pangeran. Wa nahnu nusabihu bihamdika nukat. Wah kita wong suci, dina ora tau selingkuh. Ya. Dari pangeran. Dari sapa ora tau selingkuh ora tau sih. Ya pakai tunggale. Lah kok saged ya Allah. Nah, yen kira dene nafsu. Akhirnya malaikat Harut Marut tak suci. Nggih pun Gusti jajal kula duwe nafsu. Warang dikai nafsu. Mun Gusti jajal kula dono teng suci. Delah didono pas daerah sing ana sumur wis akeh. Pangeran lho iki cerita sekitar lho iki. Mbok fiktif, mbok Israiliyat kok ini cerita. Ben dadi perbandingan. Akhirnya langsung diperkosa. Dari pangeran menusa kecoba ngenteni tahunan. Kowe langsungan. Menusa wis nakal lah ngenteni tahunan. Kecelakaane ngenteni napa? Tahunan. Latihan berjuang ngempet, Mbak. Nak kowe langsung. Wah, akhirnya sujud ya Allah, Pak, baru merasakan betapa beratnya jadi manusia. Berkosuin nafsu. Akhirnya malaikat mau ngapain balik neng aras, kepengen jadi malaikat meneh. Apa munggah rai? Tok tengah-tengah jadi lintang. Mulane wong Arab nak muni lintang zahra, iku lintang kok malaikat sing dadi gagal dadi napa? Malaikat. Cerita itu memang Israiliyat, tapi menjadi pelajaran betapa kita ndak itu karena tidak punya kesempatan. Nah ini kira usah gedeng koruptor. Kowe ora korupsi mergo ora tau jabat. Bareng jabat Menteri Agama ya kan. Nah, urusan kaji ya kan. Bahkan pakar kriminologi ya kena krimi. Mergo ndak. Mulane dari Kanjeng Nabi, kaya Mustofa ini ora zina, orang arah dikisi mek pengenan, ora ono sing ngejak. Mergo gak menarik. Paham ya? Nak kula ora zina diitung apik dadi pengenan, mergo menarik kok gak sih? Wong kula pengaruh duwe. Kok tetep ora selingkuh prestasi. Enak kere ora jelas gak sih, akeh tunggal. Makanya di hadis ini ngaji tenan. Di hadis itu ada sab'atun yuzilluhum wa fi dzillihi yauma la dzilla illa dzilluh. Ada 7 orang yang nanti itu diiup-iupi ning arah. Ketika orang lain tidak ada yang begitu. Itu yang disebut Kanjeng Nabi napa? Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Yaiku wong lanang sing dijak selingkuh mbek wong wedok ayu menarik, tapi tetep wedi pengen. Iku istilah Nabi dijak. Wabes. Kowe ape selingkuh mbek wong ayu kan ndak pikiran dadak ngerali bayar. Iku dijak. Mulane contone Nabi sing top wong lanang dijak selingkuh wong ayu tetep ora gelem. Lah nek kowe ora gelem kan mesti bayar, mesti ngrayu, mesti ditolak. Artine ora mesti pangeran kan. Jajal misalnya sampean malaikat calling. Kebanyakan orang ndak zina karena apa? Mesti ditolak, mesti bayar, mesti rapayu, macam-macam. Lha iku gak sing tok yupi pane pangeran dijak. Oleh gambaran Nabi sebutnya dijak warajulun da'athu imra'atun. Ora imra'atun tok ditambahi ke Nabi dzatu jamalin wis ayu menarik. Faqala tetep ini tetep dekne muni ini. Mulane Nabi Yusuf diparingi derajat. Sak omah
ambek wong ayu setengah baya kok selamat itu prestasi. Setengah baya kan penuh tipu daya. Zulekha ayu setengah. Akhirnya kata. Kok Nabi Yusuf selamat itu dianggap prestasi. Mergo angel selamat tak omah angel. Lah nek ketemu ayu ning terminal wong paling nakal ya nang arah selingkuh ning iku sak omah. Mulane ketika Nabi Yusuf diangkat jadi Perdana Menteri, itu dari pangeran wa kadzalika najzil muhsinin. Kenapa dihitung ihsan? Karena saat satu rumah dengan setengah baya selamat tanpa bersih. Mulane dari Kanjeng Nabi sampai wanti-wanti la yahwan narojulun bimroatin, sampai wong sak omah mbek wong wedok sing ramah. Wong ayu menarik kaya apa, nek ning terminal ning bis kowe mesti ra ngarah selingkuh. Mergo didelok wong akeh. Ini sak omah. Dan Nabi Yusuf wong sifat sak omah to ah. Ini dihitung mbek pengiran. Ya tidak, ya ana tambahane. Napa? Tidak. Ala anak kaya gambaran sinetron misalnya gambar sinetron wonten cawe wedok wayu wanita karir katokan cekak muwanare. Nah sing lanang kamu supir ketunan biasa gambar sinetron supir napa? Lah iku rajino ya kayak tunggalung wedi to. Napa, Pak? Iku ora Nabi Yusuf ku tidak. Posisinya apa? Tidak. Gak angel, tidak selamat tuh angel. Mana kira rasa GR perkara selamat ke zino. Ora tau ora rasane tidak. Makanya semua asumsinya malaikat niku salah. Ketika dibuktekno ngoten harus marut gak lu. Begitu juga Nabi Ibrahim. Ini yang cerita ada Israiliyah. Nabi Ibrahim bingung. Nabi Ibrahim top-topnya Nabi, yang disebut Khalilullah, Khalilur Rahman. Itu masih kalah dengan logikanya Tuhan, masih kalah. Tenggene kitab-kitab tafsir sing ageng-ageng diterangkan. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Ketika Ibrahim diterbangkan yang alam malakut, ini tidak melakukan betnya. Warung-warung ana wong tukang mabuk. Ana sing tukang zina, tukang bikin kekacauan saling bu. Akhirnya pengiran takut. Cara kue iku apike tak apakno. Ya Allah, Engkau memberi rezeki mereka, memberi nikmat mereka, penggaweane selingkuh, bunuh saja. Ya, jadi pengiran dituruti dipadani. Lah iku sing tukang mabuk, tukang jahat. Nggih pateni mawon ya Allah. Wis wala-wali zaman hasil Ibrahim tok wahyu kan nyembelih Nabi sinten? Ismail. Ditakoki lek pengiran. Kowe ora sebab tak nyembelih Ismail anak. Mboten ngerti Gusti. Ya sembelih to, Mamang Gusti. Mulane diarani yaumut tarwiyah, mergo Ibrahim mamang iki perintah pangeran tak setan. Mulane tanggal 8 diarani yaumut tarwiyah. Tanggal 9 dekne mantep, mergo diamuk pangeran. Zaman kowe usul tak kon mateni wong tak pateni, pelang-pelang aku usul mbok pikir pi. Jawab Ibrahim nopo? Mergi iki anakku. Oh nak ngono kowe semangat ngongkon mateni wong sing maksiat. Ora krana gedeng maksiat, mergo ora anak. Lho tenan, sampean nek wong nakal ning dalan, bocah ngono kurang ajar mentabrak mobil. Jajal sing nakal iku anak. Ya Allah, sempunten Gusti. Jenengan mau pengaruh. Betapa manusia itu pasti tidak adil. Kowe ora wong nakal ora anak, bocah kurang ajar. Tapi nek anak ya Allah, Gusti sepurane sing sama-sama nakal. Tapi cara memvonis kamu beda. Mulane kiai-kiai sing kaliber angel kon gedeng maksiat tenanan angel. Artinya dia ngukur. Jangan-jangan maksiat itu kalau terjadi di keluarga kita ada sebenci. Ini kita jadi pelajaran. Betapa nafsu kita, bahkan saat baik saja kita punya nafsu. Bahkan saat baik saja kita punya nafsu. Ya enggak dong, sampai misalnya santri busuk, roh wong katokan cekak, roh wong orang nganggo syariat Islam katokan cekak marifat. Nah, tapi nak iku adil. Si tobat neraka iku panas sing sitok. Artinya kan kadarnya beda sekali. Sing sitok dipasut-pasut, no, sing sitok dikei kesempatan. Hanya mergo sing sitok keluargane niku ora keluar. Ana dipintinya pengiran. Begitu juga Nabi Yakub.
Nabi Yakub niku akhirnya terpisah saking Nabi Yusuf. Ini niku peristiwa sausé Nabi Yusuf diculik kelompok Yahuda. Walhasil nanti dibuang ning sumur dan sebagainya. Walhasil Nabi Yakub terpisah kalian Nabi Yusuf bertahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ditakoki mbek pangeran. Kowe Yakub, sebab apa kowe tak pisah mbek Yusuf, anak kesayangan? Ya boten ngerti Gusti, ujane pangeran. Aku iki pangerane wong akeh, ya termasuk pangerane sapi. Nabi Yakub nate nyembelih sapi. Anake sapi pedet. Niku teng ngarepe ibune. Wo iku enak. Nabi itu berarti Nabi Yakub ora ora nang sapi, nah pangeran ora. Artinya dia pangeran dihitung penderitaane napa? Terus malah sapi runtuh, ya Allah, meskipun Nabi Yakub kesayangan jenengan, tapi saya sakit sekali dipisahkan dengan anak saya di depan saya. Pokoknya jenengan tetap harus menghukum Nabi Sinten Yakub. Akhirnya Nabi Yakub dikai sanksi pisah dari Sinten Nabi. Makanya terus kemudian itu menjadi hukum fikih. Sama tak ono sing ngaji fikih. Enggak boleh menjual anak sapi tanpa ibunya. Ya, atau ibunya tanpa anaknya, terutama yang umur-umur isih menyusui. Ya, gitu. Pakai kan ngoten. Meskipun cara transaksi dianggap sah, tapi itu kan termasuk kategori yang dilarang. Tidak. Kayak kewan yang kok pisana saya naik. Ini harus jadi pelajaran. Betapa cerita-cerita gini harus menjadi kearifan. Akhirnya Nabi aku sadar, ya aku tahu sembelih anak sapi ini ngarepe kok. Paling tidak itu dipisah. Ya. Secara hukum pri kehewanan harus nopo. Betul tenan. Itu kan betapa Tuhan. Karena Tuhan itu rahmannya itu ya likulise, bukan hanya kepada manusia. Makanya Nabi itu kalau bikin aturan nyembelih itu ketat sekali. Kalau nanti mikir, kenapa Nabi itu setiap ada syariat Islam itu mesti kon wedhus poel. Ya wedhus nopo? Poel. Wedhus sing wis gedhe, sing wis untune coplok. Niku kula angen-angen, sampean kalau baca di buku-buku atau apa, pemburu-pemburu yang sah, yang legal, itu saja aturan berburu tidak boleh nembak harimau yang kecil atau apa, karena takut nanti nggak reproduksi ulang. Jadi andaikan dalam Islam wong oleh korban wedhus cilik, utawa pedet cilik, nanti ditakutkan bibitnya Tapi kalau sudah seumur poel, artinya sudah pernah memberi turunan, wes menyumbangkan populasi. Paham ya? Makanya disembelih enggak apa. Itu sangat gede, secara syariat sangat gede. Itu saja secara kehewanan tadi Nabi nak ngendikan sampai ngendikan dewe. Wa idza inna Allaha katabal ihsan li kulli shay'in. Fa idza dabahtum fa'tilu dzikra wa yuhidda safratahu. Ya. Wong iku nak nglakoni apik ning apa wae, termasuk saat menyembelih. Saat menyembelih kudu petone lan biar mempercepat rasa napa sakit. Itu maka Nabi itu karena itu tadi diceritani peristiwa-peristiwa yang dialami kasus Nabi dan ya. Sakit ya Allah hati saya karena anak saya dibunuh, disembelih Nabi Yakub di depan saya. Dia harus menanggung sakit yang sama kayak yang saya alami. Akhirnya Nabi Yakub dicoba kan. Ibrahim ki ngoten, plang-plang kon mateni mergo anak. Anaknya mentor. Ini zaman presiden Sokoy tegakkan hukum. Pada si nakal anak itu mubang-mubang. Di penjaranya ngenteni bapaknya gak presiden. Padahal anak bapaknya ngerti anaknya bedik mulai bisa. Nabi wong liya tegakkan hukum. Mbak anak itu tegak no. Ngenteni serah presiden gak jabat lagi kecekal. Nah di sini aja nakalnya itu. Artinya tidak gampang. Makanya kita harus mikir. Partai nggak sama. Kecurangan partai harus diusut. Maksudnya partai dia. Nah partai ini dewe rasa apa? Artinya betapa kita ini pasti tidak. Mengenai konco kulo tak kandani ngono guyu-guyu. Kulo nu di konco kiai, konco angkatan kulo do latihannya. Niku nak santrine putri candal mecahno gelas niku dia. Mergo dari gawane gelas sak enake mari pet. Mau pintu, ya ini mau lagi rom dino, canggih aku. Aku itu orang tamu, gelas regane ti. Gelas itu tuku 10.000 untuk sak karung kan. Gelas murah. Apa sakit? Ki ngamuk perkara niku ora perkara gelas pecah si loro. Wis mecahno gelas elek. Kowe ora seneng.
Jajal sing mecano cahayu sing kowe seneng piye mulai ngamuk. Kowe iso ngamuk cahayu kok. Gak apa-apa mesti spontan wong mesti. Berkumpul ra iso terdiri wong lanang ra iso ngamuk wong lanang. Dadi nak ngono, dek dicentak ora krana mecano gelas. Wis mecano gelas elek. Lha iku eleke ora disebut. Lho kowe iso ngamuk, misale ana tamu melarat. Salah, mbok amuk iso. Nak bertamu sing sopan ngene iki wae jam 3, jam istirahat. Jajal tamu bupati, nggo dhuwit. Terima kasih. Oh, jame yo padha, jam istirahat. Sing sitok ada jamu perkara jam istirahat, sing sitok gak di. Sing bedakno apa? Kowe ora usah munafik, entar kula iki biasa. Lho kula tenan kowe iso buktekno tenan. Kula nak ditamoni jam 3 ya ra gelem tenan. Kula nate wonten utusan bupati, Gus Bupati kalau jenengan ya wae nak jantungnya semua, Bupati jenderal peta. Harus dilatih. Kalau ndak ya kita akan begitu tadi. Jadi ngamuke perkara wis mecano gelas campur ae. Lah nek ngono Ibrahim matutno mateni ora krana maksiat tok, wis maksiat ora ana. Muga anake yo pikir. Itu bukti betapa rahmatnya Allah, betapa adilnya. Itu hisab semua. Mulane ngendikane Nabi, sing iso ndisi swargaku iku mau abdun mamluk. Budak sing dinyiliki. Kok kanjeng Nabi dadi nabi kadang dirisi. Artinya risi ngeten. Ya Allah sinten sing mlebune swarga sak luwih dhisik timbang kula. Wong kula nunak. Jare pangeran ana Mas abdun mamluk. Budak sing dinyiliki. Tidak mudah kita menerima Tuhan sebagai Tuhan dalam keadaan kita terdiri dari budak. Wis kere budak di sio-sio, tidak bahkan miliki awake dhewe ora iso. Iku kok tetep seneng pangeran mlebune swarga luwih dhisik timbang para Nabi cek ana sing ngurmati, sing nyucup, sing wani mati. Lan kula nu sering cerita tentang bojo kula niki cerita religius. Kula nu nganti sakniki paling seneng teng pasar, nganti sakniki. Kula nu nak roh pedagang, tiange tuku namung buka dagangan sak napa sak napa cara mriki sak tikar. Badhe 2000 3000 tetap syukur. Mereka orang awam. Badhe 3000 wis syukur. Mereka punya Tuhan yang sama dengan kita. Dengan uang 3000 dia bisa syukur. Kita sing iso maca kitab sing apa ora mesti iso syukur dengan uang napa 3000. Dia lebih pintar ketimbang. Ibu syukur kalau kandhani. Anak kula mesti itu lagi. Orang-orang kayak itu nanti masuknya swarga luwih dhisik timbang kita. Lah kaya kula kan enak. Numpak mobil ketekan, butuh ngatur-ngatur topawan di kira-kira gelem. Bidang-bidang sing ngandel lah. Lan kula dadi kiai termasuk orang yang sebisa mungkin sak kadarnya itu. Karena masih banyak orang yang menerima Tuhan dengan keadaan yang begitu. Sama-sama hamba Allah. Kenapa dia bisa menerima Tuhan dengan keadaan begitu? Berarti mau tolongnya uripnya begitu. Menerima Tuhan syukur. Kita yang dihormati, sing duwe akeh kurang apa? Nabi sendiri ngaku orang-orang kayak itu surganya lebih dulu dikehendaki. Abdul apa? Mamluk yang dimiliki. Mulane Nabi Muhammad itu satu-satunya nabi sing nate ditawani pangeran. Ya Muhammad, ikhtar li nafsik. Akun ta rasulan malikan an abdan rasulan. Am abdan nabiyan. Mas pe pemilih untuk pangeran. Itu nabi dikawal Jibril dan Mikail. Mas pangeran ngongkon milah kowe dadi nabi campur raja. Wis nabi sik raja kaya Sulaiman nabi Daud. Utawa nabi tetep budak. Ya nabi tapi nasibem kaya napa? Budak. Ya budak sia-sia diusir macam-macam. Terus Jibril cara sakniki niku memberi isyarat. Fa asyara Jibril antawa li rabbi. Sampeyan boleh hitung Musnad Ahmad. Fa asyara Jibril antawa li rabbi. Mak sing sopan. Ketika Nabi pemilihan dilekno Jibril, mas sing sopan. Akhirnya Nabi balik tartu abdan. Jadi Nabi akhirnya aku jadi budak sing Nabi. Tenang, nasibnya Nabi kok budak. Nabi warna loro Nabi Muhammad. Diusir Abu Jahal, Abu Lahab, temangsang kok Habasah diusir menang. Temangsang yang Habasah sananya diusir menang. Nabi istirahat tepat atau Madinah tok. Nabi istirahat teng Madinah itu istirahat ketiga, paham ya? Pertama hijrah ilal Habasatil ula. Habasatil saniyah. Uang diperlakukan sangat tidak hormat, diantem waktu macam. Barang ke Mekah nanti di embargo gak ada saluran makanan. Nanti Nabi akhirnya mangan dedau.
Kowe nasibe nabi kaya bu. Karena pilihannya bu. Kok kepen mlebu swarga awal. Mane sampeyan jarene ning kitab-kitab sing swarga paling buri Nabi Sulaiman. Mergo dunya niku cara pepatah kan ngoten halal hisab wa haramu iqam. Dunya ku halale dihisab, harame disik. Halale luwih dihisab. Apa meneh haram? Halal hisab wa haramu iqam. Lah Nabi Sulaiman dunyane akeh. Hisabe agak barbar. Mulane iso dise Mustafa Rogen kok sing dihisab ra. Sing dihisab beneran. Niki cerita, biar sampai jadi pelajaran. Betapa hikmah-hikmah yang ada di kitab-kitab menjadi pelajaran. Kita gedeng ahlul maksiat. Itu tidak murni karena maksiat. Tentu karena itu tidak keluarga kita. Ada usul. Tindak tegas pelanggaran dalam pilkada. Mergo sing melanggar musuhe. Nah, sing melanggar anak gue ya biasa. Lalu kalau akan ngelorong tiang, kalau termasuk ulama paling bukan nanti ngelorong. Kalau kadang kita ngeletih, kita nggak. Gustinan buatan hati negur tiang, negur biji, tapi negur batin gue, itu muka anakmu ya kalau tegur batin. Wah, uang nggak mau anak lah. Dan ini harus jadi pelajaran. Ternyata dari kita itu sak besarnya Nabi Ibrahim saja itu dibegitukan sama Tuhan. Dan ternyata kayak semangat wingi aku mata ini mergo iku ora ana. Jajal lagi ketemu wong Kristen. Ketemu wong Kristen, jawab ditakdir anak pacaran di Kristen, misalnya kuliah. Orang donga terus gede, Allahumma dia ya Allah, mungkin paringi hidayah. Ini gede, saiki didonga. Dari kanca kula santri, padahal santri khusuk. Kanca kula nu santri khusuk cerita. Nggih, Gus, angen-angen bener jenengan. Kula nak delok Gus, Gus. Niku ketok tenan kafir harbi. Tidak delok bintang Titanic, sawangane gak harbi. Lu padha-padha kafir, ketok harbine sitok oh. Ada sing ngaji temriki, delok berita ketok harbine to. Mergo kowe ro Agnes Monica ketok Kristene to. Jajal Kristen sing tanggang, nak ra ketok Kristen. Tapi kenapa Kristen sing artis ra ketok? Mergo artis ke ono unsur nafsu, nak tanggam ra unsur. Jebule ngono wae, manusa mau mblek. Biasa. Lho kok asli ku. Kowe tetep gedhe mboten napa nak wani tenan sampean, nak asli gedhe mboten masalah, luwe apik. Tapi yo gedhe sing ayu, gedhe sing lah nek ku adil, nganti ngoten napa? Paham mboten terus nek iki ku cerita. Tapi tenan. Wa dibalan ngilangno sapa Allah angkum sani sira kabeh wis setan ing pengriduane setan waswasa taku tegese waswasane setan. Ilaiku maring sira kabeh. Ketika sahabat wis kere isih junub. Iku setan ngridu ngeten. Bi annakum law kuntum alal haqqi ma kuntum dzama muhdisin. Bi annakum lan tak temni sira kabeh law kuntum lamun ana sira kabeh iku alal haqqi ing atase kebenaran. Makun tumongko ora ana sira kabeh iku dzamai iku wong sing ngelak kabeh muhdisina tur hadat kabeh sawal musyriku ora harete ora musyrik alal mai ngatasi ba jadi bareng sahabat keadaane ngoten diridu setan wae kowe iku mesti salah nyatane wong musyrik enak-enakan di banyu kowe ora di banyu sik junub ba iku bukti nek kowe ora bener iku terus was-was ngoten iki dibuak di pangeran lewat anane udan. Waliyar kita lan supaya ngunci sapa Allah atau nekekno sapa Allah. Memberi ketabahan sapa Allah. Ya bisa dikene ngekek ketabahan sapa Allah ala kulubikum. Ngeker utawa ngekek ketabahan ing atase ati sira kabeh bil yakini kelan yakin wasobrilan sabar. Wa isab ditalan neguhno sapa Allah di ngukuhno sapa Allah di sebab anane udan. Al agama ing boro dalamaan. Antasu yen to kepleset apa ikhlas dalamaan firromani ing dalem debu to ing dalem napa ini debu. Nggih wau sing kados kula terangaken, wis ora nganggo but lemahe panas, mesti mlakune kesusu. Wis kesusu kere rapati duwe rapati mangan niku rawan tiba. Sing ono grogi perkara junub barang waduh wis lara kabeh. Itu kinalikane paringi wahyu sapa buka pengiran sira ilal malaikati maring malaikat. Alladzina rupane malaikat amat dakang ngekei kekuasaan sapa Allah, ngekei pertolongan sapa Allah dihimplan malaikat al-muslimin ing grobro Islam. Allah ngekei wahyu ani sak temene ingsun, abi ani tekse sak temene ingsun ma'akum sertane sira kabeh. Bil auni kelan nulungi wa nasikan tekse nulungi. Fatab itu mongko napa jenenge
netepno sira kabeh, netepno memberi ketabahan sira kabeh alladzina amanu ing pira-pira sing iman. Di anati kelawan nulungi tafsiri lan lubungan. Saiki bakal numibano ingsun fi qulubil ladzina kafaru ing dalem pira-pira atine wong kafir aku ba ing rasa wedi ayo khaufat sing rasa wedi. Fadribu mongko mukul sira kabeh faqal ana ing pira-pira sira ayo ruus. Wa tribulan ruus manane sira, wa tribulan mukul sira kabeh ing saking kufar kula banane ing saben-saben triki. Atrofaliaten tekse pira-pira pucuke driji. Atrofaliaten pira-pira pucuke tangan warisleni lan pucuke napa sikil. Dan iki sing kula critakno. Pakana mongko ana sapa ar-rasul wong lanang iku yakti nejo sapa rasul durba raka batil kafir ing ngetok gulune wong kafir. Fatas tutu mongko gugur apa ndas raka batil kafir kobra ayatila. Sedurunge ento tumeka ilahi maring kafir apa sefuhu apa pedange wong. Dadi ape diketok sugel dhewe. Waromalan balang sapa kanjeng Nabi ing kufar sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bikop jotin kelawan sak napa jenenge? Sak cakupan cara mriki napa? Sak gegeman. Minal haso saking lebu. Falam yakko mongko ora tetep sapa musyrikun, sapa musyrik illa dakhala kecuali manjing. Fi ainihi ing mripat lorone musyrik ing saking khason apa seun apa perkara. Fahazimu mongko kalah utawa fahazimu mongko kalah sapa musyrik. Iku ketok nak pengiran terlibat. Wong sak gegemane napa? Sak gegemane lemah iso ngenaki wong kafir sedang. Zalikal azab te mongkon-mongkon siksa alwaqi ingkang tumibo bihim kelawan kufar iku bi anahum lan sak temne kufar kusyaku wa. Padha nentang sapa kufar kala putri nentang sapa kufar Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Wa man tisabane wong yusakillah iku yusakillah niki ro amriki. Nentang sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Fa inna wa mongko satemne Allah sadidul iku banget nyeksani. Lagu maring ikilah man sing yusaki. Zalikum de mongkon-mongkon azab fazuku mongkon cipono sira kabeh azab ayyuhal kufar fid dunya ing dalem dunya. Wa analil kafirin lan satemne iku kedue wong kafir fil akhirat ing dalem akhirat azab benar apa ana siksa neraka. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman idalati tumnalikane ketemu sira kabeh alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir zahpan hale napa berkelompok. Mustamina hale berkelompok kabeh. Karena hum kaya-kaya sedene kufar likas rotihim krana ake kufar ya sabuna iku padha lungguh sapa kufar. Fala tuwalu mongko aja mungkuri sira kabeh ing kufar alat bareng pira-pira jubur munhazimina hale mire kabeh. Waman disapane wong walihi mungkuri sapa man ing kufar yauma idzin ing dalem dinane perang yauma liqa'ihim tegese dina percampurane perang utawa ketemu wong kafir duburawu ing dubure man. Wong sing lari tunggal langgang maksude iku mlayu berbalik. Illa mutaharrifan kecuali niat bergabung, mun atifan tegese bergabung likitalin. Utawa kecuali napa rekayasa utawi taktis niku. Illa mutaharrifan kecuali melayu sing krana taktis perang maksudnya likitalin bi ayurihim. Bi ayuriyahum gambaran to ngetokno sapa wong ing kufar alfarro ta ing melayu, tapi masih datar hale muk dadi taktis perang utawi rekayasa perang. Wa hale teman yuri dungarna sapa man alkarrota ing nyerang wong kafir. Au mutahayyizan utawa hale ingin bergabung mundom mandese bergabung ila fi'atin maring kelompok jamaatin muslimin. Kecuali mlayune iku mergo niat bergabung mek satuane itu ndak apa-apa. Yastan jidu kang amrih njaluk pertolongan sapa wong biha kelawan fi'ah. Wong sing mlayu kok perang tanpa alasan sing jelas. Termasuk alasan yang diperbolehkan itu ingin bergabung mek pasukan. Nak wong ngene iku fakot ba mongko teman-teman bali sapa man rosi atikse bali sapa man digodho dene kelawan kemurkaan minawi saking Allah. Wa ma wawute panggonane man iku jahanam neraka jahanam wa bisal masir. Lan wae lek banget apa al-masiru gon bali al-marju tik sing bali ya tenan. Wa hadza utawi iki maksusun den tertentokno bima lan perkara ing dalam yazid nalikane ora tambah sapa al-kufar wong kufar ala fi ing atase sifar. Falam taqtuluhum walakin nawaha qatalahum. Ketika perang Badar wong Islam menang, padahal wong kafir jumlahnya banyak. Iku falam taktuluhum, mongko ora mateni sira sahabat, gum ing kufar di Badr ing dalam perang Badar. Kowe iku ora mateni wong kafir bi kuwatikum sebab kekuatan sira kabeh sahabat. Tapi walakin nawahan apa? Qatalah. Tetapi nek Allah qatalah sing mateni sapa wae gum ing kufar. Binasrihi kelawan pertolongane Allah iyakum yo ing sira kabeh. Wa ma romaita iz romaita walakin nawaha romah. Wa marometalan orang balang sira ya Muhammad ahyunal qaum ing pira-pira mripate kaum. Isrometa nalikane balang sira bil hatta kelawan brigel watu cilik ini, watu sing cilik.
Li ana kapan krana sak temene sak genggeman minal haso saking krikil. Iku layam nak ora iso ngebaki apa kapan minal haso uyunal jesi ing grogro mripate tentara al-kasiri ingkang akeh. Birom ya tiba saring kelan dalangane manusia. Ing sak gegeman wong kafir kena kabeh iku mohal. Lah kok ora mohal mergo walakin nawaha Roma. Tetapi nek sak temene Allah Roma iku balang sapa Allah bi iso lidalika kelawan nyampekno mengkono-mengkono haso ilahi maring kufar. Falang lampahi sapa Allah dalika mengkono-mengkono ikilah qatlu. Maksudnya qatlu kafirin, mateni wong kafir, liyak garo supaya ngalahno sapa al kafirina ing grogro wong kafir. Jadi ini balik sing cerita wau. Nganti Allah mutus nglawan kelompok Abu Jahal ben ketok keterlibatane pangeran. Kok nak menang ambek kafilah dagang akeh tunggang. Wali blialan supaya ngeke ujian sapa Allah al-mukminina ing pira-pira mukmin iki sange Allah balaane ujian atau antese pemberian hasanan kang bagus. Wa te balan hasanan al-ghanimati ghanimah. Inna wa ta'ala Allah sami uniku dat sing midhangeti akwali maring pira-pira pengucape kufar atau mukminin di sami niku alimun te dat sing pirsa. Li akwali maring pira-pira pengucape mukminin mawon alimun ingkang pirsa pi akwali kelawan pira-pira tingkae mukmin. Lalikum te mengkono-mengkono coba hakon hak wa ana halan sak temene Allah muhinu kaidil kafirin. Iku zat sing ngapesno. Haimut ibu kaidil kafirin tegese sing ngapesno rekodane wong kafir. Niku lho terus niki sak paket. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah sing wingi. Niki ampun salah makna. Intas taftihu lamun njaluk kejelasan kebenaran sira kabeh. Mumpun amanane ya dawa ngoten panjenengan. Mergo kata sing salah makna nggih Mas. Nyangka niku njaluk kemenangan niku mboten. Intas taftihu lamun jaluk kejelasan kebenaran sira kabeh. Ayyuhal kufaru he pira-pira wong kabeh. Tatlubu tegese goleki sira kabeh al-fatha ing keputusan kebenaran. Ayil qadha tegese keputusan kebenaran. Haitsu qala sekirane ngucap sapa Abu Jahal mingkum sangi sira kabeh. Nggih, niki ngucape teng Astaril Ka'bah, kalian nyekeli Astaril napa? Ka'bah. Niku malam sebelum perang. Abu Jahal ngukur kebenaran nganggo ngeten, Allahumma ayyuna kana aqta alir rahim wa atana bima la na'rif fa'akin hul qadat. Allahumma doa ayyuna te dine kita iku kana ana sapa ayu ku aqta alwe mutus li rahim maring rahim. Wa atana lan nekani sapa ayyuna ing kita bima lan perkara la na'rif kang ora ngerti kita fa'akin hul qadat. Mongko ngrusakno panjenengan ku ing man ping ayu al qadat ing sesuk. Ahli bu tegese ngrusakno panjenengan ku ing man iki mari perkara. Jadi malam sebelum perang Abu Jahal teng pinggire Ka'bah muni Gusti sesuk sing salah kudu jenengan pateh. Mari Abu Jahal yo bento. Gawe ukuran di sing salah sesuk jenengan pateh. Lah dalah dene mate tenan. Nah, akhirnya malah ketara kan dene napa? Salah lha iku sing mari iku semenjak itu kejelasan kebenaran nampak. Fakat ja mongko teman-teman teko kuming sira kabeh apa al-fathu kejelasan kebenaran. Ayul qadha tegese keputusan kejelasan kebenaran. Biha lagi mangkelan rusake wong wa kang teman kadhalika kaya mengkono-kono akto alir kok. Lah wa teman ya Abu Jalil wa mang kutilan apa? Ma, cara sakniki nggih senjata makan tuan. Dene gawe ukuran dhewe, ukuran itu dia yang melanggar sendiri. Wa teman Abu Jalil manan wong kutila kang den pateni sapa man mahu semertane Abu Jahal. Dunan Nabi ora kok kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa intan tahulan namun mendo sira kabeh anu kufri saking kekafiran wal harbi lan perang. Nak kowe mendo sangka perang bahwa mongko te mendo iku khairon wa apik lakum kedue sira kabeh. Iki syariat Islam. Wa in ta'uduna. Lamun baleni sira kabeh kita li Nabi maring merangi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yo naud mongko baleni ingsun. Perang ya perang meneh. Linasrihi krana nulungi Allah alikum ing atase sira kabeh. Walan tughniya angkum fi'atukum syai'a walau katsiran. Lan ora bakal iso nolak angkum sing sira kabeh apa fiatukum kelompok sira kabeh jamaatukum dise kelompok sira kabeh sian babar pisan. Tatfa'at gesera iso nolak. Kelompok kalian yang banyak itu tidak bisa menghalangi kemampuan Allah, kekuasaane Allah. Walau kasurat senajan to akeh apa fi'ah. Wa annallaha ma'al mu'minin. Bagian qiraah wa innallaha ma'al mu'minin. Lan satemene Allah sertane pira-pira mukmin. Jika dirina lan kasra ini asina kan kron istinaf wa innallaha. Wa fathi halan fathina wa annallaha ala takdiri lam ing atase nakdir lam. Dadi walau kasurat wa annallaha takdire sing ndi wali annallaha lan krana sak temne Allah ma'al mukminin sertane pira-pira mukmin.